Selamat malam, guys. Ayo, tekan berang kulon. Guys, kita ini ngecor kayak. Hari raya sedina iki, kek. Hari raya oleh setengah hari. Nih, aja anteng-anteng toh, nggih. Monggo disambi jajane. Piye iki piye to jane iki? Lah mbok wis stres garis iki. Ate uwak iki akhir iki. Iki lho. Nek kene lawan wong turu gone bakse. Lah wis ora iki salah omahe. Piye to? Piye to? Wis rene nang ngono ta. Cuma ora tak wehi nggih ben raya to. Lek ngwehi keri engkeh. Lah Nur. Nya tak embui. Kira-kira iki dibui. Boleh iya. Bu anak pura. Iki mamae Rio iki. Nek orang nek rada butuh Rio ya. Rene. Nggih, nggih. Gue Ana e Pak Dekun putune Pak De Jemi sing lanang apa sing wedok? Wedok. Tunggalane Nur to? Yo. Ha, adine Nur. Adine Nur sing ndi iki? Yuli. Oh, omahe sing kono kuwi lho pinggir kali kuwi. Lha iki apa wis suwi lho anu? Suter sing. Omahe tan ketegantung iki lho. Makalah. Becak kuwi. Sutre sewu kan sutre apa sutre? Aku dijol iki. Yo. Eh. Omahe kono kuwi. Piye-piye? Ya bene kalau pejaran pengen gede dhuwur wis mangan barang menang lho. Nang desa ngene iki lho guys. Orang gowo rasa masker-masker. Yo. Bimanya apa itu telepon? Corona. Nopo Fitri ya, ning ngoko ya sing nganggo masker lho ya. Nang ndi ta? Bundone mang. Ora nganggo? Nganggo ora. Harus nganggo lek ning kono. Ora ditendo. Iya ditendo. Assalamualaikum. Nyapu tangi turu ya enggak? Salam. Muter bluwetek. Iya. Masa. Wis badan rembah terung kowe enggak? Mabi. Kowe ra mule. Menal adin wal faidin Mbah Tur. Iya. Apa tenan Kang Adam Batur iki? Iya. Sepurane sing oke Mbah Tur. Sangune sing oke ngono. Mulya aku sangune ana sing oke. Yang njaluk sangu. Siap. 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 Anu, Mas. Iya, anu lho, Joko. Apa? Angge ditelepon wong. Iya, Jakarta. Ngapa? Sinten, Lima. Lima iki, kok? Iya, kau di Mekko. Ah, bari iki lho. Ngapa? Lima tali iki lho. Iya, dicatat dulu. Eh, malah kok. Mas nangis. Kalau nanti kalau nanti. Siapa nangis? Wiwi. Oh, kak. Tujuan. Oh, iya. Dan nanti Pak De, mobilnya rata-kata-kata. Ajak, karena nyangkutnya adil. Iya. Aku ramah kok, Mbak.
Ya. Ya tiga anu turane iki lho, mbok iso apa ora iki. Kene napa kuwi? Karin. Karin. Ya iya lho. Hai. Ya parene kaya adik. Kakak S1. Heeh, sik iki lho. Jelek nang ndi lah, Pak? Nang jeden kok piye apa ngedit bae? Telepon Pak ini.